Urung jogete apa? Kok kuwi keweke nikah aku. Ya nduk wis. Iya. Masyaallah. Di. Nggih. Nun sewu menika ibu ingkang paring wujudipun unjukan. Keluarga besar Mboten saking sembarangan lho niku. Tegese piyai sing ngerti kali filsafat hidup. Sebabe napa kok kula diparingi toya? Mergo filsafate wong urip niku ngibarate mung mampir ngombe. Lah ngono kuwi. Donya iki bukan tempat tinggal namun tempat yang akan ditinggalkan. Rene tak dudai Rene. Rene. Kudu dieling-eling. Pinter men sampeyan. Dadi kabeh kuwi Apa ya? karek lumakune menungso dhewe-dhewe. Kowe arep kepengin penak uripmu, ayem uripmu, kowe kudu ngerti apa sing dadi niat lan karepmu. Nek kowe ora pengin dijiwit aja sok liyane. Kuwi nek kowe ora kepengin dilarani. Aja nglarani liyane. Lah mergo wong urip kuwi lak mung paribasan mampir ngombe. Nah, ngono. Nah, lho nggih to Mas. Nggih leres. Dijumbuhke. Leres nggih. Wong kuwi kudu eling dene eling. Eling-eling. Nek dijiwit krasa lara. Aja jiwit liyane. Mergo awake dhewe kuwi tumpang ana ing Ibu Pertiwi kudu ngati-ngati. Ya nggih. Sing diarani menungso. Menus-menus akeh dosa. Mergo wong urip mung mampir ngombe. Ngono dadi dieling-eling itu Mas. Dadi karo ndagel ya enek filsafate. Betul Mas saya betul. Wong kuwi tutwuri. Handayani. Jirbasuki. Mawa biya. Cek ketitik. Allah ketara. Mergo wong urip mung mampir ngombe. Nah. Lak penak to Mas ngeten Leres iki ngoten lho. niku. Dadi kowe karo aku aja jotos jinotos. Aja jejeg-jejegan. Nek iso kuwi awake dhewe kudu saling melengkapi. Mergo nek kowe lara, aku lara. Mergo awake dhewe paribasan mung mampir Plempoken. Iki lho sik akeh iki lho iki diparingi iki lho. Cabat. Nah, sehat lho kuwi. Nggih, larutan penyegar cap bajul menika. Badak iki lho. Badak iki lelek kowe kan kaya bajul kowe. Kok mesti nyalahke kancane. Ngono iki lho. Nggih. Men saya genep, saya jangkep. Lah jenengan tak setelke karo Niken Salinti. Lho nek kula ki manut pimpinan to. Nah, nggih, ngoten nggih. Sing diantu-antu, sing dianti-anti karo Piyai semene mbane. Bocah niki diaturi, niki jan longgor to Mas. Longgor pripun? Niki gedhe rumayahe. Ning bocah sakniki ale bocah riyen benten. Bentene. Nek rumiyin niku lak nun sewu proses dalam kedewasaannya itu suwe banget, Mas. Sakniki karena konsumsi makanan niku rena-rena. Dadi nutrisine bocah niku perkembangannya cepet. Nggih, Kula jaman biyen akeh sing bocah kena stunting. Sakniki pun mboten enten. Mergo gisine wis terpenuhi. Terpenuhi, ngoten lho. Susu terpenuhi. Leres. Anake niki ya, wah, bahaya, Mas. Awake cilik. Kok iso anake dagelan laris kondang? Anake cilik kurang gizi. Kurang gizi gundulmu. Mendina mangan MBG yo kurang gizi ngono. Kudune susu itu menunjang. Mantan tukang sapi dhewe bojoku. Loh, anakku ngombe susu ora kalengan, langsung tak tukoni sapi. Loh, jadi begitu ngelakno langsung ngencot. Mbok kon nyedot dhewe. Kon nyedot dhewe. Lah iki kleru. Piye kuwi? Baru dincot ra metu susune. Oh, ya pas entek. Tak tukoni sapi lanang kok, Pak. Malah disulentak lek kuwi. Sing tak piye malah. Arum Bali diaturake. Yuk, dados. Neling. Thank you.
anu mau nyambut gawe ora adil. Niken iki gagrek cara ngendi iki? Bali. Bali ta? Iya. Mula jogete piye, Nduk, mau, Nduk? Gini. Nah. Itu matanya juga ikut sama ininya tangannya. Gerakan tangan. Tangan Iya. ke kanan, mata ke kanan. tangan ke kiri. Mata ke kiri. Mas Klitik lagi melu mau. Iya, tadi Bali juga. Sama. Sik kae lho, mau iso tangane ngiwa kok iso mripate nengen iki lho. Tayub, Pak deh. Tayub. Pancen yo kira. Coba kamu lagi. Ini saiki kan sik dicocokne profesional kabeh. Ayo. Coba cara Bali mau. Nyapa to kok. Liatin aku. Ya tak delok gedhi sak ngono delok. Ayo, coba. Ya kan? Kali kan? Lo Dewata. Pulau Dewata. Kowe ora ngerti sindenku sing jenenge Dian. Wah. Kowe lek kon Bali, walah nanti tekan Sulawesi kono kae. Ayo. Iya, Dudono. Kluthuk kluthuk. Piye maksane? Kok Bali Sulawesi jane minggat apa piye kok? Lho ki apik iki tenan ning TikTok wis viral kok. Sing terakhir. Ayan. Itu Yan. Ayo, iki. Orang Bali. Ayo Mas, yo. Ya. Hop. Lagi kaya pitik ayanen lagi. Yan, Diluk ya, Pak. piye? Tak ning ngono diluk Heeh. Ayo tuk diperiksake dulu. Bagi jane tari Bali apa hiasan dashboard mobil? Tapi itu benar salah satu tarian dari Bali. Wiraga, wirama, Wirasa. Mlaku, tutup, buka ngono lho. Ayo, diringi. Yo, dedek, tak. Yo. Aku kok sampean. Oh. Jos, luar biasa. Ayo beli, kowe beli. Ayo. Awakmu iki lho. Ayo. Beli putus. Ayo kene beli. Belimu iki. Ora cara Bali nyeluk Mas ki beli ngono lho, ora. Iki lah. Ki gede klitik. Lah yo i gede kritik. Nyoman niken, i gede manuke. Kira-kira tak geceke. Wong iki Ketut sapa ngono lho. Ayo. Ketut kluthuk. Yo, cara Bali, aja kalah karo adikmu. Oh, sik. Entenono tak dedeng sik. Mas, tangane nek nengen mripatmu diguak. Lagi matane sapa kok? Diguak lho, ngono lho. Seret ngono. Sikile. Ada hitungannya. Wiraga, wirasa, wirama. Yo, dadah. Ngene iki lho. Urung jogete Apa? Kok kuwi ngeweke niken Terima kok. aku. Ya nduk wis. Iya. Masyaallah. Sudah, terima kasih ya. Urung tak kira lek ngowe aku urung joget tak duwe Nanti hadiah. kita foto ya. Ya kok tak wae foto ronsen ume ya. Nduk. Yo konggone Mbak Niken. Aja. Ora. Duduk. Ayo. Jale kluthuk, jale. Ayo, Makasih ya Bali Cayu. ini kluthuk kaya apa? Sip, sehat. Wis kene lenggah kene. Nggih. Wong nganti bar wayangan ya, Nduk. Kene lenggah sini dulu, sip. Oke. Mang pirsani Nduk iki Kene lho, lenggah Bali sini, ne Mas lenggah Kluthuk. Ora ono kan. sini. Yo. Apa? Ora ono. Iya, Ndang. Mlaku sik kok kene sikile ngecak. Wiraga, wirasa, Wirama. Kuwi jari rada dhuwur cara Bali iki tekan blang. Ngono kuwi. Lek ndagel Tuk, lek ndagel rasa nggae kas kaki ireng apa to, Tuk? Pancen sikile ireng kok jotos. Sorry. Ada diasio gawe ngelokne wong. Dosa. Kuwi takon ngono lho. Ora mabrur Kowe sampean. tresno karo Gusti Allah ora? Aku ya tresno. Jale. Ayo Bali, ayo. Coba. Ayo. Terus. No.
suwi men aku. Lho iki karena apik geramu. Apik gundulmu, kene nginang ngene kene mak pok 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 ngono. Wah iki yo ngawur kok iso mangsamu. Ayo. Nduk. Nggih. Piye jogete bali Mas Kluthuk piye? Ya bagus, sudah mulai bagus. Gundulmu. Mulai bagus. Nyapa Itu kok bagus itu kamu itu bilang apa blues. Waduh, omongan Indonesia. Iya Iya dong. Indonesia, karena kita sering bolak-balik ke Jakarta. Iya, gua sering. Loh, emangnya lu kenal sama ini? Loh, lu sama gue kan kenal sama ini. Kenal. Lu sama gue bertiga. Iya. Yo, lo kok iya? Lu sama gue. Oh iya. Lu kenal sama Niken? Loh, Kualik no. Lu ini Niken, lu Niken. Lah iya. Lu ini Niken. Jadi lu aku. Loh, Lu kenal sama lu. loh. Tuh, gimana sih lu kenal sama gue? Lu kenal lu. Loh, Lu kenal sama gue. loh. Loh, Kualik. Kualik. Kok kali piye? Iya Kualik, lu kenal sama gue. Lah ya aku lu. Loh. Kenal sama gue. Enggak, lu itu lu, gue itu gue. Lah iya lu ki aku keket. Lu ki kowe no maksudnya. Lah ya aku lu. Loh, piye to iki? Masuk. Kenal to? Tik tik piye Nah, iki? gini loh. Gue ki bosone Niken, lu bosone sampean. Lah ya aku lu kok ngengkel lu iki. Lu kenal sama gue. Nek dudingmu rene kowe gue. Jaremu lu. Mencra-mencra, ya cok dasmu malah. Biasanya wong ngeyeli matine cepet loh. Aku gak suya kayak aku. Maksudnya kita Ayo. jelaskan. Kalau dengan bahasa Indonesia, Ya. lu itu kamu, Coba gue contoh itu nih. saya. Contoh nih, kamu yang Nah. ngomong sama aku. Dek Niken, Iya. lu sama gue malam hari ini di kediaman Bapak Andre. Iya. Ajib? Iya. Enak. Ayo, lu gitu. sama. Gue sama lu. Lah ngengkel ae. Oh lah. Gue niki kowe, lu nek kono. Jadi aku lah jatuh dasmu lu. Angel kok kamelu gue diwarai aku. lho. Jajan Iya kan? tembang Iya kan? apa, Nduk? Apa ini kita nggak Eh, mendoakan dulu? Oke. Iya no. iya. Acaranya Acaranya ini apa ki? Tasyakuran bangun nikah. tasyakuran. Bangun Bangun nikah. Jadi mulai membangun pernikahan lagi untuk beliau Bapak Andre. Iya. Berarti bar Pak niki. Andre menikah kedua kalinya. Enggak. Lu gimana sih, Dek? Gimana? Maksudnya Pak Andre itu dulu pernah nikah, lalu ini dibangun nikah lagi. Karena yang kemarin-kemarin kurang afdol, ini ditingkatkan lagi, dibangun nikah lagi. Oh gitu. Iya Ya. makanya kan nikah dua kali. Ini tak mangi. Iya toh, kan nikahnya peng pindo toh. Sing Lah. kae iki sik gagal terus iki nikah neh. Oh iya. Nah, ya bar iki ping 3. Lho dadi ngene lho. Kok malah diurak-arik. Bola le. Tegese bangun nikah iki diperbarui, diperbaiki dan Diperbaiki. disempurnakan. Pak siapa? Pak Andre. Pak Andre. Ya. Oh, berarti nikah tua ya? Iya nggak apa-apa wis, nggak apa-apa wis. Rabine nom. Saiki wis Ya. tuwek ngono lho. Lagi dikarne. Alah sakarmu kan aku. Ini tak kelane. Ini upaman omah ya. Iya. Pak Andri bangun omah. Wis pirang-pirang tahun ngono bar kuwi terus direhab meneh. Nah, Oh, gitu lek ngomong iki. Lah omah jadi kuwi kowe jelas. kupingmu bosok gitu. Oke nih ngomong ya ngono kuwi lu. Gimana sih lu? Loh, jadi aku gue. Ya balik neh. Ya semoga buat Pak Andre dan juga Bu Bu Winnie. Andre. Semoga sehat selalu panjang Amin, amin. umurnya. Terus menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Sudahlah yang penting doanya yang Betul. terbaik-baik ya Pak. Ya. Amin amin amin. Doa untuk para penonton yang rawuh, ya Iki semene iki ora. penggemar Oh kabeh. nggih, matur sembah nuwun sangat kagem penonton ingkang rawuh teng mriki maupun live streaming mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Rezeki ingkang kathah barokah turah-turah ora lokaning malah kebak amin. Amin. Donga ning Pak Dalang, bapakmu. Ayo. Nggih Pak. Wah, Wis to bene nyapa to, ayo. Bapak Cahyo kalian Ibu Kesi, dongane. mugi-mugi pinaringan sehat selalu, panjang umurnya, Amin. dan semoga mendapatkan rezeki dan ridhonya dari Allah. Amin. Aku yo donga saiki lho, Om Pak. ganti. kritik Nah, sih. kuwi. Ya, buat Om Klitik, Iya. moga-moga sehat selalu panjang umurnya, Pangestu munduk. moga-moga ndang nikah. Amin Sing terakhir iki kok rada semlenget to Nduk iki. Bangun nikah. Oh, bangun nikah. Iya. Ini kayak ini, Oh iya. kayak Pak Andre. Kayak Pak Andre. Makasih ya, Nduk. Makasih. Ya, Mas Kluthuk dongake. Kayak Coba dengannya aku tuh. Ya, Bo?
Anu aku wis tak ndonga dhewe sesuk. Berkah. Kita gak metu. Kamu nggak mau tak Yo doain? pengen didongake bocah. Bocah keterima kok. Jajal dongan. Ya muka-muka buat Om Kelutuk Ya. sehat selalu, Amin, panjang amin, amin. umurnya. Ya. Ya toh terus mari ngono awet umure. Amin. Muga-muga kabeh wis entek sampean cek panggah urip. Ya Muga-muga. ana wedan sitok ben bernah neh ngono dadi. Enggak, sampean kan lek pomone sampean matine keri kan sampean arepe mancing kan bebas. Oh iya bener. Rene sing larang ya kan. Iya. Kene sing ngeterne. Heeh. Diwir masamu. Ya wae ana sitok neh kanca sitok ngono ya. Anu sing tuwek-tuwekan ra apa-apa, tuwek. Ayo mleset. Ayo kita menyanyi aja. Ayo. Siap. Tapi sesarengan kan musik lagi. ora anak musik Om. Iki. Oh tak keprok, rene wong gatekne kuwi malah ngilekne ora. Kudune nek Mas Cahyo ngeten iki piye secara inisiatifmu dan kreativitasmu ben iso menunjang kepiye? Kan iki sampean iso to? Loh, iki ngono lho, Bos. Ngapa? Jadi kita itu sinergi. Bapak ini kan Pak Didegleng, biyen dalang, saiki turun ning putrane saiki dadi sinden kondang. Penyanyi kondang. Mbah De Suklon Suwondo biyen dalang kondang, turun teng kene jenengan dadi dalang kondang. Nah, Mas Cahyo, Mas Kangko. Mas Kangko, Mas Cahyo. Bapak kula nggih pelawak siswa budaya. Nggih. Pak Pak Jolko Bambang ya turun sampean karo aku. Iki. Ya ora? Nggih. Iki adik iki wong telu ki nyambutke sing sinergi kaya ngene. Alhamdulillah. Lho, dadi kudu nyambutke sing Ya, tenanan. Nduk, tembangmu apa Oh, tak Nduk. iringi? Oh, pakai itu, pakai mulut aja. Enggak. Aduh, kayak Maksudnya jangan pakai gamelan. Loh, atributnya gamelan kok nggak pakai gamelan? Kalau pakai mulut tuh namanya akapela. Iya, akapela aja. Ah, nggih. Gitu aja ya, ya. Ini biar kangge. Biar kangge. Wes. Dia Cangkem, kamu cangkem bal tanget ya diobo-obo iki mamune. enggak. Iki lo ngopok-ngopok ingin. Ya. Wah, Mampu. mabuk gundalmu kita ayu-ayu tanganmu pusing iramu. Yo bleset tok kowe. Anu Ngono apa? ngatur apa? Kita nyanyi lagu yang terbaru aja ya. Oke. Awas lho, hati-hati lho, kanca-kanca sing mudeng lho. Oh, iki Oh, bersensasi lho. Ayo. Niki situasi bisa menempatkan, Mas. ayo. Ayo. Yang condro wos ilang terane mendung peteng limputi cahyane. Akapelamu. Ayo. Ayo. Malah gila aku. Kowe iki Lah kok yang dikoyak. guyu? Wingi kok Aku piye? akapela. Oh iya akapela. wis jajan. Ini Bon, dulu. Iya Ayo tuh, kan ngomong. kadung nyanyi Wong kok. kudu ngomong yo nduk sabar. Ngomong. Bisa nggak lagu itu? Iso wis to. Nyanyi tak tabuhi nduk sak senengmu. Ndang. Yang condro silang citrane mendung peteng limputi cahyane. Ayo, Dok. Cik lho. Beh, Ora Sing kowe nembang. cik-cik. Saya nembang apik kono apik sampean iso guricik-icik. Yo iki lagune campur-sari pakai cuk lele apa ngono lho. Piye? Kecruk. Lambemu lak digunakake lak lambemu lak ndomblek. Lah ya to. piye unine? Ya dijine diobahke ngisor dhuwur. Coba jajal. Nah, kuwi, keceroki kuwi. Ono suwi ne rambut. Ayo jajal Dok, balenono Dok jajal. Urang. Wah tuwanya mbledos kok iso. yang condro silang citrane mendung peteng limputi cahyane Wah. Karo campur sari mayangkara apik iki lho Malan. Ayo. Sik. Anu Nduk ketoke alate Masmu ki kurang dawa kok. iya Nih. Aku nyap. Dadi- Iki lagune. Tutuk gampang adoh Ram. Ngene wis. Kene wek Nduk ya. Banyol yo banyol ning sing ati-ati. Lah wong kotakmu separo tok iki lho. Kowe iki oleh ganteng te matamu PC ya. Ini Dok, paringno Masmu jajali. Nggae alat kuwi. ya iki kok Mau tahu saya. Jajali. lah kene muni to lho gitu sing kene muni to Kene metu. Oh alah. Ayo jajali. Tuh, gak. Ya, ayo. yang
Candra silang citrane mendung petang limputi cahayane ngenteni kapangku amung kamas tepuk jangatiku tempo lebih cepat kan Mas esa muda salam lampi lele bilang ini cepet-cepet lambiku ndower. ini suaranya api lho Duk tapi semakin lama itu kita harus semakin cepat Semakin cepat kowe penak kowe nyanyi kene kok macangku sing iso iki ndledek oh janggut. Coba kamu lagi sini Kamu itu ayam klinik Nggih, yo jajali. yang kira tuh cepet ya Nggih. yang Candra silang wah ini kan kayak untuk dolanan kan tak kame wong tek rempelas ya. Dosa lho, Dok. Kuwi piye-piye mbiyen sing ngomong sampean lho. Dosa. Oh, lho. Lho ya ta, mukok ta. kualat to ayo Agem gamelan ya Cahayu. nggih nembang sing apik kan Nggih, coba. jalanan ing Tresna mawon nggih Pak Ya. ya Gawe enggak jalanan ning Tresna oh iya nggih coba diaturake tak tung tak ndo tak Bari iki gede Pak Cahyo kok iso muni tenan to aku iso muni lho piye? kok iso ngono piye lambemu iso ngono to Ampun kowe ngene. yo diaturake jalaraning tresna Niken Salendri yuk dadas Niken Salendri. Sunar bulan maya dalu kalahin dayan kalawan esemu solas lagemu kang lugu amimbu ika banget sroning kalbuku bungatan aku tansah bayangi pikirku esemu dadi jalaraning tresnaku pos peta kang manis ayu paras wedya lintang luku emong sira kang tak antu rino wengi gugah kalbu asmara satya satuhu marang doh wong ayu nyata tresnaku tulus kanggo sliramu selamat sukses Madang Karang beringin Sunar bulan maya dalu kalahin dayan kalawan esemu
Niken, Mas Klitik Kluthuk. Lah, Bu. Lah, apa to sebabe kok tanpa ngangge alat musik diatonis ya ta? Kita mengunggulkan karya agung warisan para leluhur kita wujude gamelan. Nggih mbuktekke nadyan gamelan tidak akan lekang oleh zaman. Tegese tembang apa wae, lagu apa wae diringangi gamelan. Waton sing nabuh kreatif ya jalan nyatane. Niki mon lagu-lagu kula nggih saged tok. Masa? Fotomu ning kamarku, ning atiku kaya kowe, ning sandengku. Ngene rasane yen kangen kowe. Kula ki lagu mesti gawe gamelan Mas Jani. Ning karena mengikuti modernisasi kula manut musik. Nah, kuwi. Niki, Pak. Nggih. Kehebatane gamelan iki kaya ngono kuwi. Modernisasi boleh kita ikuti tapi tradisi jangan kita tinggalkan. Nggih, mila saking menika. Iya. Kaya Mas Kluthuk pamane nembang apa wae lah ya diiringi gamelan ya iso. Kula rasa nembang kok. Lah. Apa aku salah yen aku kondo? Apa anane wong sing ning sandingmu ben melu krungu piye dadi kowe ki ora ngerti Ya piye lali to? Ayo. lagu ki nek nggih gamelan pak gak iso wae Nggih. ning kudu digoleki Ya, genduk niki kan nganti gara-gara to, Nduk? Nggih. Oke, siap istirahat sik. Diman-iman. Ayo. Lah saiki ngene, ditanjake. goro-goro Pak Hah? goro-goro Sapa? niken to Heeh. kula tetep goro-goro Tenane? mungkin no Sumpah? king griya Griya pundi? Pak aku anggere ndereke jenengan mesti crash terus lho nek ning Tulungagung Apa iya? bengi niki merdeka Merdeka syukur. Ayo. ngono Bu Kesi makasih ya Bu Kesi Ciri khasnya Piyai Tulungagung, Siap. ketoprak besar gaya baru. Jenengan mbiyen ya anggota siswa budaya. alah. Dadi ora enek eleke lamun to fragmen ketoprakan. Oke wis tetep Wis lakone apa mang milih dhewe. aman wis jenengan goleke napa kula tak sing golek Milih dhewe men cocok karo atimu. oke Ah, panjenengan niku mesti. mbok pilih kepareng badhe ngampil Monggo bebas. saestu Mas Nggih. pareng nggih Nggih. Monggo. Kene sing aja aku lho ora kepenak anu niki mawon nggih Pak Monggo iya nggih. saweneng kula niki Pak Lah kuwi ya pancen ya bintange Madangkara. Wah, Nggih, nggih. jenengan nek pirsa sinden panjenengan sing niki kaya bakul lontong sayur sing teng layangan. Sekar Tanjung nggih niki. Oh iya. Plenguke kuwi ya. Nggih. Ayo kene yuk, jele. Iya, coba kaya Bos, apa. ayo ndang pakai inisiatif ngono. Nah, Nggih. soalnya Romo penjantian badhe Haji Supran Suwanda lah kali bapak sak rating. Leres. Wah, Neneng. jajal iso. Suwo Mas. Yo iso. Kok yo iso ngentong kowe. Jebul iso ngentong to kowe. Toprak. Santak jajal, santak. Wah, Kaya toprak tenan nih, ngerti gendeng. suwo sira bro ya. Ejan. Kok anak toprak tenan. Ngono kok ora dengi-dengi ngentongi. Ngerti Rama kuwi. Masa ketoprak ning cipokan ngene. Serempek, sirup. Nah, yuk. Nah. Lakone apa, Bos? Lakone. Bayi lahir dalam gentong. Bayi lahir dalam gentong ya. Betul. Diajeng garwanipun kan. Angkling Darmo Sayembara. Oh iya. Wah, karo Batik Madrid. Setiawati. Tenan nih. Malowapati. Kudune wedoke anu no. Beda iso. Kuwi no. Sapa? Kesi. Oh. Anu pami panjenengan pripun, Mbak? Setyawati. Oh, saged. Setyawati. Jajal Setyawati. Jajal penyen. Mbane niki jenengan Setyawati. Oh, saged. Pun mriki kali kula. Praboso. Ayo, bisa toh? Iso. Penggemar toprak ora iso ki piye?
santake. Beluh. Pemain ketoprak apa bal-balan nggih kaos kaki ora. Panyu yo adem. Ben ora masuk angin lho Tuk ora ngono. Yo kenyih. Sik kesel kuwi. Beluh. Kusik bocah wadon. Ana ing sak tengahing alas banjur ana bocah wadon sing ayu Sulistya ing warni. Kemayu tiran. Sopo jeneng bocah wadon? Nuwun inggih Raden. Nami kula pun Setyawati. Sik. Nyapa? Ngono kok wong Tulung Agung. Lho, piye to? Ketoprak iki wong wedok iki soalnya rada mlengking lho. Nuning nggih sinuwun. Kuwi Durga kuwi. Ketoprak iki apa Aja mlocokne to. Kok suara suara tenggorokan. Ayo. Tepangake nami kula Setyawati. Lah, sing keri yo rasa mbok gongke suwuk to. Nah, rada dur ora. Kula mboten saged no. Dewi Setyawati menika kan karakteripun alus. Hah, cara wayang Sembadra, bener. Lembut, ngaten lho Mas Kluthuk. Ya wis. Setyawati apik kaya ngono kuwi. Lek Setya Purwadi lah kuwi ngono kuwi. kowe adoh nek kuwi. Adoh. Adoh. Kusik. Ana kawigaten apa? Njur kowe sak kloron dolan ana ing sak tengahing alas. Kamangka alas kene kebak banget kewan sing galak. Njur mengko sak mangsa-mangsa kowe njur. Ki apa to kok sak mangsa-mangsa? Sama-sama karo musuhe kentange metu ya. Sak mangsa-mangsa yen dipangan kewan galak njur kepiye? Lah yo iman-iman ayumu. Menawi enten kewan galak, kula teng mriki kan enten piyayi sing gantenge kaya panjenengan. Kula badhe nyuwun tulung panjenengan, kapureh kula malih. Ora tau ketoprak. Piye to? Saman ki ora gelem karo Angkring Darma. Lha kok ngosek kaya ngono ya. Lah ora gelem akeh penuangan sik kok. Ora gelem terus wadul mlayu, wadul mase bandek madrim. Ngono lho. Lah kok malah Tuk, kowe getak oleh. Kowe ora ngerti, kuwi iki bendahara. Pati uripmu ning tangane Dikesi. Bendara lek kleru ya kudu disalahne, Pak. Aja meneh kok bendara. Kepala BGN salah di penjara kok. Kang Mas. Lah kuwi iki. Kang Mas. Sapa neh iki? Kang Mas, jenengan ampun sia-sia sama kita berdoa. Ki apa neh? Iki lakon apa? Modern. Hei, iki lah gandengane Rama Dasa. Ini ketoprak modern. Iya, ketoprak modern iki Kang Mas. Aku tukang entok kok Kang Mas. Lembane. Oh alah. Ceritane sampean ki dijarak Angkring Darma, ora gelem terus mlayu wadul masmu. Ya. Ngono lho. Paham ora? Paham lah, Dek. Emang pertanyaannya ngono kok. Ngono ki jawabanmu. Oh, kula ora wedi ngono lho. Ya, oke. Siap. Ngono Nggih, kuwi Mas ya. Kluthuk. Ya ting nih susu ya. Pak Sis nesu. Nesu lho. Nah. Yo. Lah aku malah Kaya Pak Sis tenan iki, Sis Kampling. Ayo. ya kendamu dah. Ayo Mban. Piyong Mban ayo wae dolan ning jero alas kono ya. Arep golek apa ta ya Kang? Ya, Hei, terus delok kewan-kewan. bocah wadon. Kok enek wong lanang ya? Heeh. Tapi Piyong. Ya Allah gantenge Kok sik- kaya ngono ya ampun. Aku ndak kepengin ngerti. Kowe bocah loro Ya Allah. banjur tenguk-tenguk dedolanan ana ning tengah alas. Omahmu ngendi ya? Nyapa to takon-takon omahku? Omahku rene dolan-dolan dhewe kok ora penting kowe ngerti omahku. Jenengmu sapa? Dikandani ra Piyong? Piye? Jenengmu sapa? Mau tahu atau mau tahu aja, mau tahu banget. Ketoprak apa? Ngene. Lah ya. Rembug cukup. Mesake banget yen kowe bocah wadon sing ayu. Pasuryanmu banjur dedolanan ana ning tengahing alas. Ayo, nderek aku ana ing Kadipaten Malawapati ndak mulyake uripmu. Wah, gak Piyong. Ngapusi. Ngapusi. Saiki akeh penculikan kok Derek aku ya. sing ngapusi. Sik Derek. to.
wedi aku saiki akeh penculikan jare iki lho. Lah banjur ngendi papan dunungmu? Lah Ayo aku tak wae. tuke Bali. Apa aku wae? Aduh. Tak tuke Bali. Mah, aja. Kakang Mas badhe madhe ana mburi kono, aku wis duwe pacangan kok. Enek sing Lapor ana. Kakang Mas badhe madhe. Aku ki masmu kok pacangan badhe madun budul. Ngosek-ngosek ta sampe Tak uber ayo rono ngono lho. Ayo, gelem ya? Mau aja Tak boyo. Ayo. Gelem. Hei, Setyawati. Aja ayo Setyawati. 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 Belum. Sik, iki dadi apa? Rutuk iki lho. Ngene lho. Kelire iki ning kono, iki ning jero kok ning jero Pak umpel kulan koyo ngene iki. Iki urung kelire iki ning kono. Ora iki dadi sapa? Kluthuk batik madrim. Masalah kaya gemuk nih batik madrim. Ora nek liyane ta perane. Lho, Mas, pemaine mek loro tok. Sama-sama. Ha iya wis. belum. Setyawati. Aja layu kowe. Setyawati. Hei, Setyawati. Mah, Hei, Setyawati. aja gelem. Oke, aja gelem, aja gelem. Oke. Sik. Sik. Kene kono sik. Dangdu. Ketoprak iki jane. Iki ketoprak iki gedhi lho. Iki ketoprak Kaliwungu budaya iki. Lah iki lagi sampean ono. Kang Mas. Kang Mas. Kowe melu wae. Kosek, aku ki arep nututi kok angel men. Kang Mas. Aku diganggu karo wong kae lho. Enak apa adik? Mban iki nyaput kok melu ngene. Kae lho nyapa to Mas kawit mau ganggu aku terus jare ngomong arep dipek pacar ngono Mosok ki. mbane setelen ngene iki. Mosok tembunge Loh, setan. emban masak ini seperti ini. Iya to. Enak apa dia anu adikku? Kae lho Kakang, aku mau pas dolan ning tengah alas iku diganggu karo wong lanang kae lho ning kono kae. Meksa-meksa aku. Lek karo adine aja ngrungkang rangkul ngono lho. Bene ya. Iki hajah lho ki rumah samu. Lah kowe sampun pejah kowe hajah lho kuwi. Nyambut gawe iki beda. Niki pernahe apamu? Adikku itu. Ora usah dirangkul, lek pacangamu monggo. Mas karo adik iki kudu tresno. Sampeyan iki nyapa kok mel-mel. Kowe karo adikmu tresno? Iya. Lah diceluk. Ndang noprak-noprak kono. Kuwi mau. Riyen to Pak Dalang, mosok jenengan kalih dagelan mawon cemburu. Kula kan teng mriki etok-etok to Pak. Iya. Bapakmu aja cemburu ngono to, sesuk ning omah aku gak mbok takoni. Gak takoni ya mlumah no. Aku saiki kuncine kuwi gak tarik mlumah. Ngono. Aku bojoku nesu sarungan tok. Lho, ngono. Ayo balik ke noprak. Hei, Setyawati. Aja layu kowe. Setyawati. Jebul kowe wis duwe sinisian, kowe wis duwe gandengane. Kakang, Setyawati. aku tulung ngono. Iya meneng ae. Yo gene wiwit mau kowe ndak uber ndak mulyake ora gelem. Jebul duwe kegandengan. Mangertenono aku dudu gandengane aku ki yo Mas. Kakange. Mas. Sopo jenengmu? Aku sapa? Sopo jenengmu? Batik Madrim. Weluh batik madrim. Iki adikku Setyawati lan iki embanku Darmi. Darmi Cahyawati. Entut. Ing papan kene njaluk sabiyantumu lan njaluk renaning atimu adimu Setyawati ndak boyonge ndak pundhut garwa dadi prameswari. Ora bisa. Lho, Aku wis ngenekke giri sayembara wis tak share ana ing TikTok. Menoso sapa wae sing bisa ngalahne aku ya kuwi besok sing bisa nggawa adikku Setyawati. Yei. Yen pancen kaya ngono, yen sing menang ana ing peperangan ngentukke adimu Setyawati. Kakang Batik Madrim. Apa? Mboten sah kakek wuwus kula ingkang mlebeti sayembara ning pawen. Tentoke kowe apa aku sing menang ana ing palabrah. Ayo Kakang, ndang dipateni Kakang. Wis apa? Dipateni. Kakang paten iki iso mati dhewe saiki. Aku piye Kakang? Pinggir sawetara ya, Nduk. Iya. Iya. Kakang Batik Madrim
Setyawati badhe kula boyong. As. As. Ah, oh, as. Oh, ah, us. Wes. Edian. Oh, ah. Us. Oh, yes. Apike. As. As. Ini. Ha, us. Oh. As. Us. Oh. As. Yes. Beluh. Kakang badhe wadem. Mawi panjenengan boten ngalah. Badhe kula sirnake wonten papan iki badhe wadem. Beluh. Beluh. Kakang badhe wadem. Ejan. Ganti kawujudan kethek panjenengan. Beluh. Kakang badhe wadem. Kakang badhe wadem. Panjenengan. Yes. Yes. Beluh, ganti kawujudan ula. Beluh. Duh, edan. Ula Kakang. Edan. Ya. Bakal kula sirnane Kakang badhe madhep. Senasa ganti kawujudan kaping 1000, mboten pangking. Yes. Beluh, ganti kawujudan celeng. Weh, edan. Beluh. Us. Celeng. Oh, wes edan. Wes. Mas, Beluh. Ganti kawujudan mliwis putih. Weh, beluh. Weh. Mliwis putih. Ganti kawujudan. Kakang badhe madhen. Kula napa kuwi? Mliwis kok dadake senam. Wis mati dhewe. Loh, mliwis kula sirnake gantos kawujudan celeng. Celeng kula sirnane gantos kawujudan ula. Ing dina iki gantos kawujudan kaping 1000 mboten pangkling Kakang badhe madhep. Loh, ganti kawujudan uget-uget. Loh. Kakang badhe madhep. Gantos kawujudan uget-uget. Uget-uget Mas. Wes lho. Loh. Uget-uget lho ora apa. Obao. Iki wis uget-uget iki. Loh. Uget-uget endi? Iki mbuk. Weh jan. Oh. Kula boyong wonten ning Malopati. Ora usah. Loh, lha kok ngoten? Tinimbang kowe ngopeni Setyawati ora besok ngopeni pirang-pirang taun, luwih becik mlaku. Lah kuwi. Tumbas oleh Kaliwungu. Wis ora ono ngawur wae. Tenan yu. Kowe iki mari munggah-munggah kok. Iki balik Niken. Oh, balik rene nek. Heeh, Niken terus Aduh, Winong munggah. karo Birgita. Wis kene nduk. Buka sih engko goro-goro. Ayo. Ayo kula goro-goro. Oke. Ya. Manut. Lah, Ya kene nduk. Aku dulu ya. Ya. Sampeyan kok yo njaluk siswa budaya bareng. Ya ben komplit kok ya. Ya. Engko sak ludruke ya gara-gara. Oh iya. Lho kalau dulu kita, Win. Lho. Oh. Ngono mah yo. Lang. Wes, Mang. Yan, Mbak Dian, yo jangkepi. Ayo. Kene jajali. Ayo, coba kaya apa. Nduk bertiga. Wah, iya apik iki. Karo Mbak Yu apik iya. Supaya bebrayan lan katresnane Bapak Yudi sak keluarga tansah lestari widodo salaminya. Monggo Dengan lagunya Widodo. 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 Lagune kok Widodo. Lestari ngono. Wah. Niken Salindri, Winong Nawangsih, Meet In saking Tulungagung dan juga Mbak Dian Munasiroh dari Madiun. Monggo dados yuk.
Laban PT Putra Rindani. Winong Mbak Dian Munasiroh. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng Dr. Anda Feni ing panggung Kalak Pucang Laban PT Putra Rinjani. Nggih. Ugi dumateng pepunden kula Bapa Ki Dalang Suryanto Karanggedhi ingkang kepareng mirsani lumantar streaming. Nah, niku. Mas Klitik, Mas Kluthuk. Dawuh. Ingkang nami wayang menika mboten namung lucon lan lagon ning kudu jangkepe nganggo lakon. Lah niku ingkang dipun cakup 3L menika nggih. Nggih. Dados antawisipun lakon, lagon lajeng lucon. Leres nggih. Nggih. Mila saking menika gentos kula tak ngladosi para pinisepuh lajengaken lampahan nggih wahyu katentreman. Siap. Kula